Lah awakmu saiki bakal dos ya. Nah kae mbok upload dos-dosnya. Hah? Prank. Ngeprank. Nyak ngeprank apa sih mbok prank? Ngeprank kaya aku yang ngeprank. Dan dipangan. Didut-didut. Umur pira kuwi? Mah bayi pitu. Hah? Yo kuwi, dino tak telepon. Saiki paling kerja. Kak. Enggak amor. Ora ana meneh we. Kalimantan. Hah? Wei karo nona. Nyapo kesel. Iki anak melu awakmu iki. Melu awakmu. Heeh. Tak tekoi melu awakmu nak. Lah pra padha ae. Lah kok pra nang kono? Lah iya kowe. Apa? Karena akhirnya, apa? Karena ini apa?